selpang. Wala na bang selpang, guys? Kok dengak ngono to? Suasana di sore hari di Taman Cim Saco ya, laut. Nah, Star Ferry, guys. Star Ferry, guys. Lah, iki kok mana? Kayak budhe, dua budhe iki. Dua budhe jalan-jalan. Jalan-jalan gawane kebo. Enggak. Sapa tani sih ya? Sapa tani sih ganti kamera depan, kamera belakang. Nah, dale. Halo, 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 halo. Aku golek imbur iki. Tenang sore hari. Kayaknya apa tejengan lo kae? Berarti bener kono ki pas dhewe, Mbak. Nek mlaku rono lurus ki awake mlaku rono nyebrang ki dadi sampeke taman pasar. Pasar Kebon. Mate pasar sing Tinho.
Oh. Berarti awake nang nang kos bebe mlaku wae genah ya. Heeh, kok kene. Wah, nang kos bebe kan nek kecim kan sing saat ngirati kan lek wancar kos bebe. Heeh. Wah. Ayo munggah. Munggah bisa. Pokone jegur ki dhuwur. Kalian langsung bleng. Iki po. Ayo mlaku wis aja buka HP, Bu. Apa sih? Iya. Hah? Tentu. Harap. Iya, aku yang kayak kayak gini kayak orang tua. Apa lah? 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 Suasana sore neng dhuwur kene. Apik loh. Mataharine terbenam iki. Iki ra tau libur iki. Nah, hai guys. Bisa bendera. Ibu. Hai guys. Telukan anakmu kok. Subscribe, comment and share. Apa iki? Channel apa ini? Anak desa. Anak punya anak desa punya cerita. Ayuh, sorry. Oh, it's okay. Anak asuh. Bye. Bapakmu nanti bapakmu. Enggak usah bapak ini. Aduh. Mbak Desmi nanti kok hilang dewe lah. Buri ngetan deh. Boleh.